Wonge kudu sabar. Bendino ditelateni nek isuk kae nggodhok banyu, keke uyah sak gegem. Luwak, wis sarmano. Wis sarmano, iya iya. Ben enek anu ta, ben enek sahur-sahuran chemistry-ne. Sahur manuk malam yang sangat luar biasa tentunya Pak. Kok wonten teng desa Kepuh punika kok ingkang dalu punika ngawontenaken nggih menika kok mugi-mugi sedaya kok ingkang sampun ya ampun piye to men salah terus kok gak nek bener aku karo Yuda iki wis per lho maksudnya go ngono nek kancane oh ngomong jaluk digongi awake dhewe ora paham iki piye masyarakat ben pirsa nek Mas Komet niku seorang budayawan seorang seniman jaluk digongi oke iya tanggapan bolak-balik kok ora paham lah domongi kok dalu punika teng desa Kepuh punika sangat luar biasa menunjukkan kerukunan yang sangat luar biasa namung saged derek dedonga dumateng sedaya sampean sapa aku ngomong gongi lho kok terus lah piye masa kliru sapa awake lemu jane ganteng jane lah tapi tas sopan enek ingsun ngomong kuwi lah pangkatmu ki apa kok ingsun ki lho wong bocah rupane kaya nyambik kok iso ingsun wong ki muni ingsun ki dijumbuhne karo prejengane nek Mas Rudi karo aku pantes paling ora aku Yuda Yuki Rahayuda kuwi Widodo Rudi Ru kuwi Barudi itu dimanapun selalu update Komet alah ko kuwi KO met kuwi mencret tapi kan wis mari mencret kok iso mulane awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran ora usah kok padha gegeran sing penting donga kanggo warga masyarakat Kepuh masyarakate sing ayem tentrem ki patut dicontoh daerah liyane muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra putri sing hebat soleh-solehah anak sing cerdas anak sing pinter Allahumma amin ngono lho iki lho jenenge dagelan cerdas ki ngono kuwi anak cerdas nyapa ndongakno kok pinter lho piye to ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra putri sugih Allahumma mugi sedaya ingkang rawuh dados tiyang sugih Allahumma ngono beres ini cerdas nek bocah ki kudu pinter sik Mas sing ngudukno sapa ora pinter penting sekolah apa ora ya sekolah lah sekolah ben apa ya ben padha karo kanca-kancane lho ya ben pinter to sekolah ben pinter ora urusan anakku ki pinter ya apik ora pinter apa-apa sing penting sekolah padha karo kancane isu enek kegiatan adus seragaman padha karo liyane wis ngono ora lho sampean anak ya sekolah to sekolah disangoni ora disangoni piro ya minimal nek anak SD ki ya 15 tekane 20 nyang opo Mas Rudi umum anakku sangune 10.000 SD iya lah nek naik ke SMP dia tak tambahi 5.000 dadi 15.000 dalang kondang kok sangune kur 15 iki apa iki lah bocah kok anakku 15 lho nek SMP nek 20 aduh apa kuwi iki umume sakmene lho Mas alah ya dadi sing gak umum anakmu sing SD sekolah sinau sangune pira kelas loro SD sangune 5 juta ora entek tak tapuki ayo sugih kelas loro SD sangune 5 juta nek gak entek tak kawaplok walah lele sogunmu ki lorong lunas kredit sogun kan saiki rong lunas kok iso nyangoni 5 juta lho ngono mbok isa wong iki mbok ya berpikir cerdas wong apa adanya pripun anak kuwi nek pinter ya paling okai enek tetembungan kata mutiara tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina lho hanyun sewu wong aku tekan Kepuh nganggo Sherlock kok tekan Cina iki lho sing tak takoni sapa keluarga ya ora duwe teko Cina sing dipangan kok entan to kok entan to maksud iki anak kuwi nek pinter akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur gantungkanlah cita-citamu setinggi langit apa enek langit gantungan oh kadang cemerwentel ngono tegese duweni latar belakang pendidikan kuwi lho latar belakang pendidikan di mana-mana namanya latar itu mesti depan
latar kok belakang iki jane mburitan. Latar di depan padha. Lek ngomong ki dipikir. Piye to? Omong ambek sarjana kok kaya ngene iki. Oh iya. Aku kan Dan sarjana sepok. Sing tak karepne latar belakang ya Mas ya. Maksudnya latar belakang iku nek duweni kemampuan, duweni skill. Iya duwe. Skill. Lah iki tengen iki kiwa. Lengkap Kuwi skill goblok. Skill kuwi kepandian ki lho, akhirnya bisa memanajemen uang, jadi keluar masuknya uang. Iki jelas. Ya. Kok iso keluar masuk gitu? Masuk sik lagi keluar. Wong masuk urung kok keluar lho piye? Ya ora iso no. kualik ngono to Mas. Nah, iya masuk sik lagi Ya, keluar. komen kok angel men jak omong-omongan bocah. Ora angel kok. Iki jane sing bener. Memanajemen uang dengan bekerja keras. Lah. Ini yang penting. Keras dulu baru bekerja. Ora kok kerja dulu baru keras. Sing bener. Keras dulu baru bekerja. Jorok iki cah iki jorok pikirane iki. Waduh. Ora seneng aku omong-omongan ngono Kok kuwi. jorok piye? Lah keras dulu baru bekerja ya apa Keras maksudmu? ki semangate lagi kerja lho ngono. Dengan kerja keras akhirnya punya uang, pulang perginya bisa gampang. Lho, pergi pulang. Wong lunga ae urung kok mulih ya. Kok salah terus ta aku. Ya, Ki? Lah salah, kuwi Mas. bahasa sing wis beredar di masyarakat sejak Bahasa dulu. sing wis kaprah Neng umum. Neng salah harus dibetulkan, bukan pulang pergi neng pergi pulang. Pergi sih umumnya wong lagi pulang. Lho ngono. Lah iya maksudnya nek dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho Mas. Lah kan isih kerja. Iya kerja. Lah nek wis sugih nyapa kerja? Lho, Wis piye ta sugih iki? santai lho ngono. Nek jenenge wong ki kerja sik nglumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan isih susah-susah nglumpukne duit. Wong Lah, terus- wong pinter urung tentu jamin iso sugih. Nek nak sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lokak ning tambah kebak. Bener. Iso sedekah kuwi nek duwe sugih utawa luwe. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong iki mikir sing gampang-gampang wae. Jare ngene dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Alah ngapusi. Aku tahu masjid kurung dadi tak kelompokno wong pinter-pinter ora dadi. Nanya apa? Wow, malah ora dadi padha bantah-bantah ngomong tok. Heeh. Aku nglumpukno wong sugih-sugih saiki dadi. Wow. Ana sing nggawa semen Tapi keramik. dengan pinter, dengan skill kan bisa ngandalke kepinterane to Mas. Contohnya kayak Mas Rudi. Napa? Walaupun penjenengane dadi dalang, kuwi Iya. duwe pakaryan liya. Iya. Contoh kaya aku, Mas yo ketoke aku iki kan dagelan. Iya. Tapi aku kan kowe kan gak ngerti sejatine aku iki sapa. Napa to, Pak? Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Pijat Duwe refleksi, Pak. sampean. Duwe sampean. Oh pijet refleksi. Refleksi mulai ngarep omahku ke tak tulisi plang gowedi panti pijat moro jengat nggonku Apa kuwi? Apa kuwi? nggen kula Kok moro jengat ki apa kuwi? maksudnya jengat niku waras sembuh dengan seketika Moro jengengek. moro jengengek Gak langsung omong-omong. sehat Bae buka ngono iku. buka refleksi Mas Iso segala macam penyakit segala macam. penyakitmu apa pasrah ning nggonku Wis gampang-gampang pamane kesleo. sing tengen apa sing kiwa Tengen. langsungnya sikil tengen candak pijeti nil pelurut serut langsung didilat mandi perkara dilatanku mengandung rajah kala cakra Didilat barang. dilat Lho kuwi ilmu kok kuwi. Ilmu, Mas. Golek angel kok kuwi. Dilak kesleo. dilatane iki lho sing penting Mamane- kala cakra Kalau cokro. iya Umpamane ngelu. ngelu sirahe to Nggih. langsung sirahe candak cek pijeti nil pelurut mak serut didilat blok Waras. mergo mengandung rajah Kalau cokro. lah gila Apalno lho kuwi ya. Apa aku? Lah balik ke lara apa neh umpamane hernia. nek keselio ya Mas ya keselio ki pijeti nil pelurut serut dilat blok mari Kalau cokro. wah kuwi Iya nek lara bathuke nil pelurut serut dilat blok Iya ya kuwi lak ngelu karo kesleo. lah iya Hernia. nek bathuke ya Mas ya nek bathu ki nil pelurut serut didilat blok langsung mari Hernia. Ora kalau cokro.
hernia kuwi lha aku sing gong sinau. Lah gak dinil-nil. Dadi ngene. Lah kowe apa iso nek hernia? Kuwi Iso nambani kowe. Lah aku sak ndure. arep mbok nil-nil. Ora no, sak Itu. ndure, sak ndure tabib kok kene. Piye kuwi Kalau tambane cakrar, piye? kan? Hernia zaman saiki rak wong padha bingung nek aku ora. Lah nek kowe Ngasih resepmu. ilmu Jawa sing penting wong yakin telaten. Tinggalane leluhur. Nggih. Piye kuwi? Tatak tur yakin. Yakin. Apa Mas resepe? Wis wonge kudu sabar. Bendino ditelateni nek isuk kae nggodhok banyu, Heeh. kae uyah sak gegem. Biuk diudek. Godhog banyu kayak uyah sak gegem diudek. Diudek, dioles-oles sabar. Ditelateni 7 dina. Waras Mas. Ya dadi ndok asin. Tak sambut jan. Timbang nek kegiatan. Met. Hei. Tak baca. Berarti kowe kulino kowe, praktek kowe kulino. Timbang nil-nil. Wong edan iki kok. Mas aku. Ini apa mbok nil-nil? Kowe berarti kulino praktek kowe iki koyo. Wong kok iso. Enggak, aku kayak sangklir. Hei. Ora cetha. Lah sing tak karepne iki ya ora kaya ngono kuwi. Mulane awake dhewe iki sebagai seorang seniman dadi seorang dagelan aja mung jagane ning pegawean ning ngisor tarup mempunyai kemampuan duweni pekaryan penggawean sing luweh. Ngono. Misalnya, Loh, misalkan kaya aku ngarep mang dadi tukang pijet. Pijet. Lah di samping itu kan lho anak-anakku kan sukses kabeh. Lho, sukses anakmu ana berapa, Mas? nah, anakku papat. Barepe Saiki ning gone UGM. jangan puteran pinter, Pak. Aku papat. Termasuk ya api, tapi untuk keluarga berencana gagal. Yang apa? Kok gagal? Duh, semakin baik itu harusnya 3, Pak. Keluarga berencana kok telu Nek ki. keluarga berencana 2. Dua. Lah ya, tapi menurut survei kehidupan Alah, wong kehidupan kehidupan ya. Piye? penekanan kehidupan mengatakan anak 3 itu penting. Kok iso? Karena apa? Nanti yang akan menjaga kita di hari tua. Sebagai sandaran. Contohnya Mas. Anak pertama, kedua di sekolahnya sing dhuwur pinter men dadi pegawi. Lah sing ketiga ini kadang-kadang orang salah. Yang apa? Jangan di sekolah ke. Lho, piye to kuwi? Yono harus digoblokan. Nah, Kuwi kleru lho iki. Anak digoblok Kudu dipinterne. Lek iso taruna ngungkuli bapa. Kuwi jenenge ban cinde, ban silatan kowe. Banding-banding anakmu. Bedakne. Pinter siji, pinter kabeh. ora ini menurut survei. Maksudnya Kok iso? piye? Lah, nek kabeh dipinterne, kamangka awake dhewe saya tuwa. Umure saya tua. Saya tuwa, ya ta? Nek dipinterno kabeh dadi pegawai kabeh. Heeh. Kuwi kerja nang Surabaya, Jakarta, nang luar Jawa. Ada. Awake dhewe setolah, toleh no sapa. Ora enek sing ngopeni. Heeh, anak aku wis dadi wong kabeh. Aku dadi gawe ya. Ra? Ya. Ya kudu siji men digoblok. Nek men ora klebu nang ndi-ndi, men nang omah wae. Ngopeni Sing bapak. bakal ngopeni awake dhewe. Oh alah, Lho, ya termasuk ngono. masuk akal loh Mas Rudi. Survei. Lah keluargamu itu tunggalmu pira to Mas? Telu. Sing loro nang ndi kok gak enek? Sing loro nang Surabaya perpajakan. Sitoke, Jakarta lah sing nang omah. aku. Lah berarti sing digoblokne kowe berarti. Kowe berarti sing goblok dhewe. Sing digoblokne kowe. Lah iya. Kowe iki goblok kok sombong ki lho. So kena aku dhewe. Lah kowe sing cerita kok ya berarti nek dulurmu kabeh lunga kowe sing anu. Pancen iya, Sing Pak. goblok dhewe kok ya. Mulane ning wulan sura ki lho ya Mas ya. Iki perlu lho awake dhewe introspeksi. Awake dhewe iki kudu oncek-oncek Mas. Lah aku lho. Iso rumangsa, aja Lah. rumangsa iso. Aku ki sapa? Kowe ki sapa? Ngono lho. Lho, lali. Piye ta iki? Karo awake dhewe kok lali aku ki sapa? Sik ngene lho Mas. Tegese Iki penerjemahan lho, Met, penerjemahan. Lah penerjemahan. niki letanglet aku ki sapa? Kowe ki sapa? Lho. Wong ket mau nang kono jagong karo aku kok lali. Angel komet dijak ngomong. Oncek-oncek Mas. Awake dhewe iki ngonceki, dionceki ta awake iki dionceki. Lah awake dhewe iki wong apa gedang? Kok dionceki apa? Tegese wang sinawang antarane kowe karo aku ki padha wang sinawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Oh, Kok tak culek matamu lho, engko kok iso malah. dari kok nyawang kok Tegese kowe iki paham sing tak omong apa ora to? gak.
Aku kan Oh, layak digoblok nih gimana? aku kan nomor 3. Roda ya Mas ya. Ya. Jenenge roda. Neng dinggon ki lek jenenge roda kuwi kan mubeng. Paham ora Met? Roda kuwi kan mubeng. Berputar. Kok kabeh mubeng lah roda serep kayak roda serep ya ora mubeng lho kayak nenggon. Sing tak karep niki roda donya ki lho, rodane donya ki kan mubeng to, Mas. Ya, iki lho aku ning kene lagi ngerti nek donya ki duwe roda, Pak. Wi, aku kok terus bayangne umpama roda donya mbledas ki nek nambal. Anu bodho nambalke roda donya, Pak. Kuwi mesti nak Aduh. nek ngerambang mesti golek telogo. Komet ki wong Ora, Mbok pangantah lho. Iki omonganku ki mesti mbok Jare- pangantah. jare Tegese roda donya sing bubeng, Ya. ki wong ki kan ya kadang neng Sor. ngisor, kadang neng oh dhuwur. iya. Aku kadang nak anu ya ngisor nak pas kesel niku ya. Kuwi apa? Kuwi apa? Jare kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Lah ya menungso ki Lah kadang iya. neng dhuwur, kadang neng ngisor. Ah, ya ndelok-ndelok keadaan fisik lah awake dhewe. Nah, awake dhewe gak mampu ya ngisor wae lah, lebih pasif daripada Kok mesti parakmu kok mbrono terus. komet iki meni blendes lho. Tegese ki ledok iline banyu, ledok iline banyu nek jenenge banyu ki mesti netese mengisor. Ora enek kok banyu parake mendhuwur ki ora ana. jere sapa? Lah disedot kae? Sanyo? Bisa teko toren. Iki biji lho wong kok. Oh iya, air mancur barangnya ya munggah lho, Dok. Nggih lho kaya. Kowe piye to, Dok, amen keberkok iki kok ya. Ya, dalu punika matur nuwun sedaya masyarakat Kepuh utamanipun kagem Bapak Lurah, Bapak Iskandar. Hei, Pak Joni. Joni kok Karena Bapak Iskandar. begini Pak Rudi dan juga Pak Yudo, karena saya berbicara ini sekaligus ngetes kefokusan jenengan. Fokus Nek mbak. Joni Iskandar kuwi kan artis sing vokalis penyanyi kae. Joni Iskandar, terus si Imam Musola. Imam Musolat, bahasa Tambir. Imam S. Arifin. Ya Imam S. Arifin. Iya. Mona Sutra. Heeh, nek- Roma Irama. Nek sing Joni Iskandar. Ngerti ra lagune? Raro. Apa ngerti lagune Joni Iskandar? Woi, Lintang Asmara. Ora enek. Joni Iskandar ora enek. Mbiyen rong enek. Kowe iki jane paham tentang lagu apa ora ta? Kowe iki jare iki kondange Mas Komet adalah pelawak, di samping itu sebagai kalvo. Mas Komet sebagai seorang kalvo, vokal yang sangat hebat, tuntunan ngerti-ngerti bab lagu. Loh, sampean rasa aku. Para penonton saja sudah paham. Oh, Saiki umpama tak tus, umpama awakmu tak tus, tes. Ya, umpama tak tes. dites nganti tos. Buatkan lagu yang nuansanya percintaan. Aduh. Gampang banget kuwi. Lho, piye coba? Roma Irama ki wakeh percintaan. Nuansanya percintaan. Oh, Piye coba? hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Ben penak ini.